pinulasara dening Gajasena. Punang bungkus nalika semanten ngraosaken sakit atmajaning Prabu Pandhu ngemapan wonten telenging bungkus mila sareng gading tinujake wonten salebeting bungkus jebol punang bungkus panandhening mangke gadinging Sang Gajasena cinandhak dening atmajaning Prabu Pandhu saka rusane nggone anyekel punang gading temah coklek punang gading butung punang gading sirna Gajasena manjing angganing bungkus ingkang wujud satriya negagah pideksa godhek kok simbar jojo. Perkencang waridayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lah bener. Ayo 15 tahun suwene bareng jebol wujuding bungkus wis wujud jejaka blengah-blengah gedene ora jamak mongko ngungkuli ukuraning menungsa lumrah. Wah kaya ngapa bombonging Prabu Pandhu Dewayana kaya ngapa senenging Dewi Kunti yen to nyumurupi atmajane wis luwar saka panandhang. Yama Widura Permadi Puntadewa padha tekano kene ya. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat ora pangling bareng wis munggah ning Datulaya kaya atmajaning Nyai Prabu Trembuku ing Pringgondani iki Arimba padha kanirharja sapraptamu Arimba kula nuwun amit pasang kaliman tabi tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepating atur saha kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Ya Arimba kaya ora dadi ngopo padha arja sapraptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Arimba ingsun tampa karya bombong tiasing sun ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Arimba ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan dening Nalindra Ngastina apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus kelawan kadangku Yayi Prabu Trembuku ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dene ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan diweji bilih sowan kula menika dipun utus Kanjeng Rama Prabu Trembuku supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Pandhu wonten ingkang sepisan tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Trembuku ngaturaken sembah pangabektinipun kunjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Iya wis ndak tampa karya bombong tiasing sun ora liwat pudya pangastawaning sun aturna marang Yayi Prabu Trembuku nuwun ngestaken dawuh dene tungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sinuwun sowan kula menika dipun utus dening Kanjeng Rama Prabu Trembuku dene suraosipun nalika semanten dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ngersa paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang wigatos hambayongi dhateng jengandika sinuwun ing Ngastina supados tedhak wonten negaring Pringgondani dinten menika sareng sak lampah kula mila diweji sowan kula ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wonten suka lilaning penggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kepareng rawuh wonten negaring Pringgondani mituruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Rama Prabu Trembuku supados sak mangke sageta sak kejagung kalian Kanjeng Rama menggah menika wigatosipun sowanipun ingkang putra pun Arimba kula wonten timbalaning adawuh ya ta yen pancen kekarepaning wong atuamu kaya mengkono panjenenganing sun ora bakal bisa ambalak marang kekarepaning wong tuamu nanging sadurunge Arimba mara gagi prasaja wigatine apa dene wong tuamu Prabu Trembuku
teka kepengin mboyongi marang rawuhing panjenengan ingsun ana ing negaring Pringgondani. Yen pancen wis cetha apa wigatine, mengko ingsun bakal anglimbang kang dadi atur jeneng para Arimba. Sawise wis ndak pitung sarta ndak gelar apa dene ndak gulung, samengko ingsun bakal budal lan orane mung sira Arimba nunggu kelawan pangandikaning Nata Ngastina. Dewaji mugi pareng andhadosna ing kawuningan menawi paduka dangu menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Blokasuta kemawon. Kanjeng Rama boten paring dawuh menapa-menapa, namung paring dawuh supados kula amboyongi dhateng rawuh paduka Gusti kula ing Ngastina. Mila sinuwun menawi paduka dangu wigatosipun karsanipun menapa Kanjeng Rama ngrawuhaken dhateng paduka. Nyuwun sewu genging pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang ngabdipun Arimba boten saged matur sinuwun. Arimba wonten timbalan. Mestine yen to sira diutus dening wong atuamu Yai Prabu Trembuka mboyongi marang Nalendra Ngastina kudu weruh kelawan wigatine. Nanging sabab apa dene sira diaturi supaya mboyongi marang Prabu Pandhu teka ora ana pangandikan saka wong atuamu Prabu Trembuka kang mangkono sing gedhe pangapuramu Arimba yen to urung ana keterangan ingkang gumathok bakal apa ingkang dumadi ning Projeng Pringgondani sawise panjenengan ingsun rawuh ning Pringgondani. Yen to durung ana keterangan sing gedhe pangapuramu, lamun ingsun ora bakal jengkar kelawan saka negara Ngastina lumarap ning negara Pringgondani. Waduh sinuwun menapa paduka badhe mentala dhateng ingkang abdipun Arimba. Menawi ngantos sak mangke Kanjeng Rama tuwunten paring duka kalawan ingkang putra pun Arimba. Menawi ngantos kula boten kasembadan boyong dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun, mila ingkang saking menika Dewaji monggo keparenga sak mangke paduka paring welas dhateng ingkang putra pun Arimba. Keparenga kula dherekaken sowan dhateng negari ing Pringgondani sesarengan kaliyan ingkang putra pun Arimba. Menawi ngantos paduka boten kepareng rawuh wonten Projeng Pringgondani menapa paduka wentala nyumurupi ingkang abdipun Arimba dipun tigas jangga kula dhateng kansake Kanjeng Rama Prabu Trembuka sinuwun. Jagat waisane Bathara Wayaktura jagat Arimba wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dhateng ngabdipun Arimba. Yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Trembuka bakal mboyongi adhiku ya kuwi Yai Prabu Pandhu Dewayana sowan ana ing Projeng Pringgondani. Kudune sira iso ngaturake apa ta wigatine. Dene Yai Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ana negara Pringgondani. Nanging pagene yo kowe ora takon lawan wong tuamu sababe apa dene ngersakake rawuhing Nalendra Ngastina. Inggih menika ingkang kula boten mangertos. Mila sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami. Nanging paripaksa nadyan kula boten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu. Tetepa dinten samangke kula badhe amboyongi dhateng rawuhipun sinuwun Prabu Pandhu. Kose kowe aja ngawur gawar ngawur. Ngastina iki nganggo tatanan. Ngastina iki nganggo pernatan. Ora sakepenakmu dhewe kowe mboyong marang Nalendra Ngastina Yai Prabu Pandhu. Arimba wonten timbalan dawuh. Mula kang saka kuwi saiki ngene wae. Amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara ing Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Trembuka. Yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Trembuka, wigatine apa ngrawuhake adhiku Ngastina, tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhing Yai Prabu Pandhu Dewayana. Waduh kula nyuwun pangapunten. Menawi tetela mekaten kula menika lajeng dipun wastani. Kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun priksa wigatosipun menapa. Tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Trembuka. Mila ingkang saking menika Gusti Adipati sampun dados tekadipun ingkang putra pun Arimba ingkang abdipun Arimba. Menawi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana boten kepareng lan boten kersa tedhak wonten negaring Pringgondani. Menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Gusti Adipati. Wilah dalah malah kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndrat Resi Abang. Ing atase kowe jejering
putra Nalindra Pringgondani lha kok bakal wani ngruda peksa nglawan kadangku Yai Prabu Pandhu Dewayana. Harimbo wonten dawuh kaya aja pisan-pisan bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ngastina. Tekamu ning papan kene wis dirembug kanthi apik-apik, aku wis kemene atur pamrayoga. Kowe baliya njaluk penemu wong tuamu kuwi arep apa? Kok mboyong adikku Prabu Pandhu. Ning pancen wong tuamu ora iso menehi wangsulan lan ora iso menehi keterangan. Taunana Windanana ora bakal lakon mboyong adikku Nalindra Ngastina. Menawi mboten kasembadan mboyong, kedah kula rudha paripeksa piye? Kedah kula rudha paripeksa. Lah panusmaning jajaranat. Apa mbok kira Adipati Gajahaya kuwi wuta ora iso ngrayang awakmu ora lebur aja tuntang Adipati jero apa barang. Menungso ora tatanan buta kranjingane iblis. Endah-endah buta wateke betah buteng aniaya wis dipringgake apik-apik meswarku rada peksa karo adhiku lanang. Nendi menungsane mau? Suman, kula wonten maring adawuh. Butane mau nendi? Sampun kesah Kang Adipati. Wis lunga kok kowe ora omong. Kowe iki tekan kene iki nuntun aku menehi ngerti karo aku, kowe iki dadi mripatku kok ora omong. Inggih. Kula wonten mriki. Wila pindah. Inggih. Nek kowe pindhane aku iku tiba tak pecah ndasmu kowe. Iya nyuwun mapunten. Ayo mrene. Inggih. Wong dikon nuntun kok malah lunga. Iya nyuwun mapunten kula sakmenika sampun wonten mriki. Lah ngono lho. Mergo aku ki wong muta ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik lho piye. Aku ki ora weruh tenan Suman. Inggih kula ngertos. Lah kok kowe kelayapan tekan kono-kono. Mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun mapunten. Kakang Adipati, Yai Prabu Pandhu ana dawuh menapa? Menawi mekaten tetelo sak mangke cetha menawi tiyang Pringgondani sarana utusan Ranpun Arimba menika namung badhe mbebudhek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu. Yai, nanging tumrap aku iki mau mbok menapa mung merga saka kumrangsanging si Arimba. Arimba kuwi anake Trembuka. Mongko buta isih enom. Mesti ora bakal iso meper mubal babaling kanepson merga wong enom kuwi keladuk wani kurang geduga. Inggih. Mula pamrayogane dina samengko yen to Arimba bakal ngruda peksa kelawan Yai Prabu Pandhu, dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Trembuka iki mau. Yai Patih Gandamana wonten timbaling adawuh mangsa bara mundure Arimba nanging dak jaluk Yai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri, aja gawe cacat, luwih-luwih aja gawe nganti ana Rajapati. Merga sira ngerti yen to Trembuka mono wis ndak anggep kula warga dhewe, malah pun Kakang wis dianggep guruning Prabu Trembuka. Mula aja nganti gawe murnaning Prabu Trembuka upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti nganggo duga-duga. Nuwun ngestaken dawuh. Paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Prabu Yai Patih Gandamana surti ati-ati duga-duga digawa. Kakang Adipati ana dawuh apa Yai Prabu Pandhu? Dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten badhe manggih kelawan Yai Ratu Kunthi. Anggenipun tansah karerantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus. Ya, muga-muga adhiku Kunthi nggaro lejar atine. Nuwun ngestaken dawuh menapa boten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggan kelawan ingkang rayipun Kunthi kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwih prayoga. Suman wonten timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedaton. Ya nadyan aku ora weruh marang kahananing Yayi Kunthi nanging ala apa yen to mbok menawa engko praptaku ning jroning kedaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adhiku si Kunthi. Kula nuwun ngestaken dawuh Yai Patih wonten timbalan. Budhana kang padha sibu ingsun kundur kedaton kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Yai Patih Gandamana. Paman Suman wonten menapa dene jenengan Paman Suman ngawi sanging para putra-putra Sata Kurawa
Kepainggang putra pun Kurupati kula cumadung dawuh Paman Suman. Paman Suman wonten menapa sampeyan ngawi sanggaring para putra-putra para sata kula. Kula ingkang putra pun Dursasana cumadung dawuh lho. Kula cumadung dawuh Pamanadyan putra pun Surtayu cumadung dawuh. Kula pun Kartodendra cumadung dawuh. Kula pun Kartipiya cumadung dawuh. Kula Kartamarma cumadung dawuh. Kula pun Suhasta cumadung dawuh. Nanadyan kula ingkang putra pun Cicitraksi nyadong dawuh man. Enten apa dene paman Sunar? Suman kok Sunar. Paman Suman ngawi sangganing para wadyabala kepareng putra pun Citraksi nyadong dawuh. Paman. Nadyan kula pun Citraksa cumadung dawuh Paman. Baik kula cumadung dawuh iki putra putri Gati wonten menapa Paman Suman? Anak Mas Kurupati wonten timbalan. Mugi andados ing kawuningan anggen kula ngempanaken sanggaring para anak-anak kula Sata Kurawa. Panjenengan sakadang kadeyan kula klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina dinten sakmangke menika ingkang wigatos namung badhe ngrembak kamukten negari Ngastina. Buliripun kados pundi Paman Suman paring dawuh mekaten nggih. Ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina sakmangke ing Paman Nalindra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Menika nembe rinantam menika pancen rinancang daring Paman pun Suman. Sumados Ngastina menika mboten dawah wonten astanipun kadang-kadang sampeyan para Pandhawa. Nanging dawah wonten astanipun para Sata Kurawa. Jaranipun kados pundi? Atmajanipun Prabu Pandhu Dewayana ing mapan wonten telenging wana Minangsraya. Ingkang wujud bungkus ingkang sampun gangsal wasmarsa menika monggo sami dipun puruki. Menawi terus mekaten monggo kula dherekaken bidal tilik dhateng kadang kula taruna. Namas Kurupati wonten dawuh. Wiwit dinten sakmangke panjenengan sampun nganggep bungkus menika kadang panjenengan. Amargi menawi bungkus menika mangke ngrembaka. Tumunten ngrembaka kadewasanipun pecah saking bungkus. Tumunten dados jalma wantah. Inggih, lare menika ing badhe dados palang anggen paduka badhe nyam kamukten negaring Astina. Tegesipun Mas Kurupati mboten saged muktekaken kadang-kadang sampeyan Kurawa ingkang semanten cacahipun menika. Boten Paman Suman inggih. Mila kula nyuwun dhateng jengandika anak Mas Kurupati supados sakmangke nisihaken raos pasderekan kaliyan turasipun Prabu Pandhu. Sampun ngantos panjenengan menika nganggep anak-anakipun Prabu Pandhu menika kadang sampeyan ning dianggep menika satru mungguing canglakan. Yen ora disingkirke mesti bakal dadi maksiat. Lajeng paringipun kadang-kadang sampeyan dipun kepiyakaken bidal wonten wana Minangsraya. Muruki wujudipun bungkus. Nek pun dumugi wana Minangsraya wis ketemu wujuding bungkus, aja diwenehi urip nanging rinanjap gegaman. Supados bayi ingkang sampun umur 15 taun menika anakipun Prabu Pandhu menika pejah wonten ing wana Minangsraya. Nggih, Nak Mas Kurupati. Kagat risangga purang-urang angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, Paman. Bab perkawis mejahi bungkus menika gampil. Jernyatanipun bungkus menika mboten saged kumrembyahaken asta njemanggaken suku. Namung wujudipun bungkus ing mapan wonten telangi wana Minangsraya. Nanging menawi ngantos wonten pandangun saking Paman Prabu Pandhu Dewayana menawi ngertos bungkus pecah wonten ing wana Minangsraya. Oh, lha panjenengan menika nuwun sewu lho. Mila mboten aneh wong ya durung dewasa. Mila babagan perkawis menika anggenipun menggalih menika lajeng ngrempit rungsit lan rumpil. Monggo nyatanipun menawi ingkang Paman Prabu Pandhu menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Lah wong nek mapan ning alas kok ana ora mati ki kepiye coba? Maturke mawon mangke menawi Paman Prabu Pandhu menika ingkang Paman menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Panjenengan matur kersanipun ingkang Paman. Bilih bungkus dipun pulasara dening sato kewan galak ing mapan wonten ing wana Minangsraya wis bubar rampung, ora bakal diteliti, ora bakal dititi priksa. Mati ya wis mati ngono wae.
Ning sing wigati rak sampun ngantos ngertos yen sing mateni bungkus menika Kurawa. Dursasana, wonten dawuh. Miturut penemune piye Dimas? Matuk lan gathuk apa ora lawan permune Paman Suman? Oh, nggih matuk ning kok mbebayani. Mergi menapa? Kanjeng Paman Prabu Pandhu menika nuwun sewu Nalindra mboten Nalindra loro saudon telu saurupan ning ratu sing wasis waskitheng esti. Ratu sing pancen lantip panggraitane nek nganti atur durung ngersanipun Paman Prabu Pandhu ya nek Paman Prabu Pandhu menika mboten prisa nek ngerti oh lah cilaka Kurawa 100 ditundung minggat saka negara Ngastina dadi kere gladran ning dalan ora duwe papan ora duwe dunung. Dursasana wonten dawuh aja duwe penemu sing aneh-aneh antepno tekadmu weningno rasamu ora ana ing gumana musik ana ing atimu kejobamu kamukten negara Ngastina. Nggih nggih. Lah yen nganti kowe ora entuk kamukten terus aku tak takon upama sing dadi ratu kuwi turasing Prabu Pandhu utawa anake Prabu Pandhu terus saya aku tak takon karo kowe yen kowe melu bapakmu ning Kadipaten Gajahhoya apa kira-kira Gajahhoya Kadipaten mung semono wae kuwi mukop dinggoni para sata Kurawa ingkang semene akeh 100 cacahe mongko besok bakale padha rabi ya apa ora? Oh jelas jelas niku mesti rabi. Lah nek padha rabi terus padha duwe anak saka 100 dadi 200 300 nganti ndrebala pirang-pirang apa ya cukup Kadipaten Gajahhoya dienggo manggon para sata Kurawa. Mula nek Kurawa ora iso ngrebut Ngastina kuwi wis to pesthekno yen Kurawa bakal ora kepenak nggone urip ana ing jagat. Mula kudu Kurawa iso ngrebut negara Ngastina. Lah niku carane sing angel ning mriku niku. Kowe ora usah melu mikir. Saya mikir ben amanmu Suman. Kuwase kan kari nglungguhi Klasa Gumelar, ming nglungguhi kepenake. Oh nggih, nggih ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula ming nggih sarujuk mawon. Yen tok kapis padha sarujuk. Tumule dina iki ayo padha pasang baris. Pacak baris lumarap ana ing kono Minangsraya. Anak Mas Kurupati, wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos lampahipun Kurawa menika dipun ngertosi dhateng sinten kemawon. Nggih, ngestakaken dawuh. Nah itu mengatakan Kartodendra wonten timbalan ing dawuh. Mara kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Budalna Wadyabala dina iki. Mriki ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Monggo wonten dawuh Raden. Pripun entuk damel napa mboten anggenipun boyong Prabu Pandhu Dewayana. Wah, ladal. Kok upama aku ora mlayu saka kedaton mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi. Luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten. Merga nalika semono Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negaring Pringgondani jumbuh kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembuka. Ewadene nalika aku didangu wigatine apa? Aku ora iso ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ning negaring Pringgondani. Wekasan dadi dukane Sang Adipati Dastarata. Nganti dadi padudon nglawan aku ana ing jroning negara Ngastina kok. Wola terus bareng ngono aku disumbari yen to ora lunga saka daton negara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketi. Dumule aku oncat saka kedaton. Nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya kleru. Klerune ing atase didhawuhi kaliyan Geng Rama ora nyuwun priksa kersane napa Sinuwun Prabu Pandhu diaturi rawuh enten negaring Pringgondani. Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok ratu undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa, napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teka ming katuran rawuh. Ngoten ta ya ora bakal do teka. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong Sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Lah Sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani. Ngantos dados dukane Sang Adipati Dastarata ya tega. Ha iya.
Benjang malih niku nek diutus Kang Rama, Arimba kowe mangkata Sinuwun Prabu Pandhu boyongan rawuh ning Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun mriksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejakong karo Sinuwun Prabu Pandhu mergo aku ku minangka murite. Aku arep taren upama liyane mbok perlu napa? Niku dadine gamblang ora kok. Oh, senengane grusah-grusuh. Terus ngetokke le jiwa muda, men ketok le semago ditimbali wong tua, didhawuhi wong tua terus klepat tanpa nyuwun priksa. Ayo sing arep diboyong ya ora gelem. Ya ke? Ayo. Apa-apa ki mung gumantung jawab kok. Jawabe ngono lho. Lah iya. Nek ora ana jawabe? Ayo. Ya ora ana yo. Ngapa? Lah mbuh, mesti mah. Heeh. Ya ora ana yo ngapa jajan. Nah, mesti semrintil. Heeh. Kabeh ki mung gumantung karo jawabe kok. Lah iya aku yo ngerti. Nanging malah iki dadi pancatan nggonku njajal karo wong Astina. Nun sewu, sampeyan ngendika kaya ngoten niku sing ati-ati lho. Ngati-ati piye? Sampeyan prisa mboten selagine Kang Rama Prabu Trembaka niku mawon meguru kalian Prabu Pandhu. Kok sampeyan putrane Prabu Trembaka kajeng njajal karo wong Astina? Nun sewu lho, niku pengendika sampeyan pun penggalih napa dereng? Pun mangpikir napa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampeyan apa kok arep njajal karo wong Astina? Mergo wong tuaku meguru karo Ratu Ngastina. Yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin, gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandhu? Mula iki dadi pancatan nggonku nyoba marang wong Astina. Yen pancen wong Astina kuwi wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang, pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandhu. Piye lho? Dikandhani kok. Buta nom-noman ki rung pengalaman kandhanana. Lah iya, nuwun sewu. Prabu Pandhu menika ngibaratipun singa singaning Nalendra. Lho. Kula matur singa singaning Nalendra. Singa singaning Nalendra mboten kaya sampeyan singa kok penyakit. Nggih ta? Singa singaning Nalendra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandhu Dewayana. Dasare ratu sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka angger-anggering kautaman. Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandhu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan niku bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Trembaka kok arep nyoba karo kasantikaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu, kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip, mesti modar. Aku arep nodi kaprawiraning wong Astina, mboten saged ketemu Prabu Pandhu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina, sadurunge mandira jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina niku ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku merga Patihe Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho, mula nganti kaliyan ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandhu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane ketoprak Angling Darma karo Bathik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandhu karo Patih Gandamana niku digdayane kabeh digdaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandhu, wes kentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goroh. Arep sampeyan gedhe kaya ngoten, Prabu Pandhu ming klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. Tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng, ora kok telek. Padha-padha empuke. Rasa tak protes to? Ya. Ngidak telek ora penteng ning tetep digdaya kliwat ukur mula sampeyan ngatos-atos. Ya, aku tak gugu ngono mau. Ning yen durung mbuktekake katiasaning wong Astina, malah yen perlu iki dadi pancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Astina.
aku iso mboyong Prabu Pandhu sarana aku ngalahake wong Astina. Kaya ngopo pengalembanane wong tuaku lawan aku. Wah, jan ngeyel tenan. Kowe pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten gugu mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nek wonten bobol boloting lelakon kula wis ora kainan lho, kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tampa nggon ngelingake karo aku. Ning mula coba tak jajale dhisik wong Astina ngatos-atos kemawon Raden Arimba. Yo togoku yo jado-ado lawan aku. Ngaglah kancang ora pangling patih Ngastina patih Gandamana. Wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu. Kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo patih Ngastina patih Gandamana. Arimba ana dawuh mapa patih Gandamana? Wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana. Yen ora bakal tedhak ana ing negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine. Ratu Gustimu Prabu Trembaka ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana. Pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine ingkang luwih wigati dina samengko. Kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Astina. Yen kasektening wong Astina kalah karo kasektening anak Prabu Trembaka, aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Ngastina apa ora bakal tumplak punjen sinundul puyuh pengalembananing Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimba. Mula kang sangka kuwi patih Gandamana ora usah dadi palanging Arimba. Dina saiki kowe semingkira saka papan kene mumpung durung gilang-gilangku andamu dadi bathang sumairat gelag-gelag kuwi manus maring jajalan pancen ora kena dikandhani ing atase kowe iki anake Prabu Trembaka utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu. Arimba yen pancen kowe arep jajal kanthi asaning patih Gandamana ora sah tida-tida matna sastra jendramu atekan aji jaya kawijayanmu. Aja tumpang sok matek aji jaya kawijayan. Kowe iso nyirnake patih Ngastina. Malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyuwargake marang patih Gandamana. Ah, kerep tugel janggamu parah ya. Ayo
Wis ngrasake to kepelane Gandamana. Wah, antep banget. Antep. Sampeyan iki enom ning kepelane ampang kok. Ora ana kekuatane ming tleplak-tleplik. Bareng sampeyan saut Gandamana tembel. Wah, tibana ing sirah. Kaya kelangan kiblat aku ora weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, pancen Gandamana digdaya. Sampeyan ketok le gampang sayah ngono. Perang sediloe wis napase wis menggeh-menggeh. Ah, ndekna ora. Ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko. Ah, kene sak gabrusane wis kringete kaya ngono ora. Sambate ngaruwara. Endi sing keju? Iki perang apa ngopo lho iki lho. Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsuh Gandamana kok durung kalah. Monggo Gandamana niku senopati pengpengan. Mangke nek sampeyan nganti ketaman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener. Blabak pengantol-antol. Apa? Blabak pengantol-antol. Kuwi ajine sapa? Gandamana kowe ngeyel kok. Wah, ku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkah doe 120 km. Nek nganti Gandamana matek aji wungkal bener blabak pengantol-antol kuwi. Cul ngono Ratu Gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek modar saknalika. Sing modar kuwi mburimu kuwi. Iki Raden Arimba e. Ha sing ngomong tumijo sapa? Aku iki ya weruh. Lah iya kok nyurta anggep ming wong loro saudon telu saurupan. Nek mboten pitados dijajal. Raden dijajal. Monggo dipun jajal mboten napa-napa wong njajal ora tuku ya ora apa-apa kok. Sing penting seneng. Monggo nek mboten pitados dijajal. Togok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Cokote Gandamana. Tugel gulune. Pon nika kaya ditugel. Ning didom sing akeh lho. Ora mung ditugel tok tel kancane akeh. Dirata, tel dirajang-rajang pirang-pirang. Men rata kancane. Lah iya. Minggiro Jokihan Gunem tanpa lak trajange Gandamana. Prabu Trembaka ngaran Raden Arimba nyokot janggaku nganti meh bae ora eling marang Purwadasina. Kowe sing marai nggunakake Jaya Kawijayan yen ngono pancen lahir batin ngono bakal bedah negara Ngastina jajal karo kekuwatane wong Ngastina. Raden Arimba aja mlayu kowe. Kowe aja semingkir saka pabaratan. Ketiban daya kekuatanku ora bali ene negara mojo tundang patih Gandamana.
bener kandamu Gandamana ngamuk nyemelangi sikile ndugangi lah bobote lah kok goyo sikil gajah ing padha metu kandhane ngandhe aku jengkelit weh kuwi ngopo lho ayo menggo gaya kok ya Ratu Gustine gugup aku kon santai-santai ya nganggo gaya to mencelat pripun kandhane ngeyel kok sampeyan ora gugu kali omongan kula niku Patih Gandamana pun ngentake aji blabak pengantel-antel apa aji blabak pengantel-antel nendang iso remuk tenan oh lah dalah piye kok matur keng Rama mawon Dewaji ora ingkang sowan Dewaji Om Mas tu nomo sidam sekaring bawuna langgeng garwaning pun Kakang Yayi Dewi Drata nimbali ngadawu sinuwun kemarin nimbali dhateng ngrayipun Drata Yayi wonten dawuh wis to aja kedawa-dawa nggonmu nangis pupusen wae marang lakon pepesthening kodrat mbok menawa pancen wis pinesti aku lan kowe nggone gendon rukun wis 10 taun suwene malah kepara luwih ewadene durung duwe turun ngelingono yen to menungsa mung saderma dene kabeh mau wis ginaris dening panguwasaning dat Kang Murwengdat kula nuwun inggih monggo jaring kandha kelacuting tembung jarene wong kang duwe anak iku pinarcaya dening Gusti dene wong kang ora anak-anak iku kinasih dening Gusti mula loro-lorone mau padha dene pinarcaya lan kinasih kasinggihan dawuh Paduka sinuwun ya mung ngene Yayi bareng tak rasa-rasa suwe-suwe ketemu nderaning perkara anane aku lan kowe nganti seprene meh setengah umur luwih durung duwe turun kuwi jebul dudu luputmu nanging luputku aku sing luput Dewi Drata nuwun mangapunten kados pundi dene Paduka sinuwun dawuh ing mekaten umurku saiki wis udakara wis meh 60 inggih monggo kowe lagi umur 17 taun kowe lagi mempeng-mempenge mongko aku wis loyo mula upama aku wis ora bisa mijekake ya memper sebab umurku kuwi wis kliwat wanci aku rumangsani dadi wong lanang kang ora bisa netepi marang kewajiban mula Yayi niatku aku wis emoh mukti wibawa ning Bono Keling kene lajeng sinuwun kados badhe jengkar dhateng pundi aku bakal munggah menyang gunung niatku arep tapa brata nganti sak patiku aku trimo mendhita wae tinimbang nandhang lelakon sing kaya mengkene kula nuwun mangapunten nuntun kula saha negari Bono Keling kados pundi sinuwun Drata wonten dawuh kamukten Bono Keling sak putuhe tak paringke kowe nggonen mukti wibawa sak lawase malah sira Yayi ndak paringi kamardikan sira ndak keparengake Palakrama meneh kowe rabiya meneh milya satriya utawa nalendra ingkang isih enom lan isih sembada maringi turun marang kowe ngendi kang dadi panujuning atimu kang pamriye supaya sira Yayi bisa kagungan putra yen kowe isih setya bekti kalawan aku ingkang keloro-loro aku wis rumangsa tuwa Drata dene aku wis ora sah tok pikir aku lilakno tak urip ijen ndudha aneng pertapan iki lahir batin Drata ucapku iki tulus tekaning batin aku ora nglulu aku ora menehi sarta aku ora njajal marang katresnanmu aku rumangsani wong lanang gabuk aku tak trimo ngalah tak lunga saka kedaton aku tak manjing ana ing gunung-gunung tak manjing ana ing alas merga aku ngerti pendak-pendak saben dina kowe tansah nyaketi karo aku kowe mesti ngesuk-esuk nggonku lungguh kuwi janjane lak kowe ming
kepengin saresmi karo aku ning bareng ditokke aku ora iso apa-apa. Aku ngrumangsani wong sing ora wutuh Drata. Prihatin Mas Bagong micil tudatan karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rina sak sekarnya sang Kalimantabe tinebing ngeloduni dumawaing tawang tawang sinuwun Prabu Sempani jimat semban kula dawuh pangandika paduka menika wau nadyan leres nanging kirang pertitis lho sinuwun. Kang titis piye? Kirang pertitis sabab kirang permana anggen paduka Mas maosaken raos ing manah kula. Atimu ngopo? Anggen kula nangis punika mboten nangisi badan kula piyambak nanging nangisi sugeng paduka sinuwun. Lho kok malah kowe nangisi aku iki karepmu piye? Karepmu piye? Ing atosipun paduka menika Nalindra Mukti Wibowo mbahu Dendha Nyakrawati. Nanging ngantos yuswa swidak kok dereng peputra. Lajeng sinten pinjang ingkang badhe nglajengaken kumantos Nalindra wonten ing Bono Keling. Pramila sinuwun lelampahan menika mboten sabab lepat paduka. Nanging estunipun menika lepat kula. Lah kok kowe sing luput ki tegese piye? Kula ora maos setunggiling wanita ingkang mboten saged nglairaken wiji saking guru nadi. Pramila bab menika kula kemawon ingkang ngalah. Paduka siwun kepareng ngapala krama malih. Munduta garwa putri sanes ingkang sakinten saged badanipun saengga saged nurunaken wijining kakung. Lah terus kowe arep endi? Kula nyuwun pamit wangsul dhateng dunungipun tiyang sepuh kula kemawon pertapan kemawon sinuwun. Oh dadi aku takon rabi meneh. Banjur kowe njaluk pegat ngono kuwi. Kawula muni nggih. Gusti to. Aku wis kebacut sumpah prasetya. Nggonku omah-omah kudu mung sepisan, dadi ya sepisan, ora dadi ya sepisan. Aku moh rabi bola-bali. Aku isin Drata. Ndak digeguyub bocah tuh. Wong wis tuwa kok praben, ora ngrumangsani lan ora ngoman-omani karo sing enom. Aku moh yen to kowe matur kaya mangkono. Lelakon iki kudune disandang wong loro. Disandang wong loro. Nang nyatanipun paduka nggadahi krenteng kados mekaten. Uger paduka narimaing pandum kula kinten nuwun mapunten lho sinuwun. Sedaya menika saged dipun rembak kanthi sae. Gusti to, dirembug sing apik ki rak mung ngucapmu to. Kedung jero iso dijajaki nanging ati menungso sapa sing ngerti. Oh nggih. Gusti, kowe saiki menengo dhisik. Pate wonten timbangan ngadawu. Kowe iki piye to? Kawit mau kok ming meneng wae. Mbok ya ora ketang sembur-sembur adas, rak ya melu urun-urun rembug supaya padhang lelakon iki. Sabab kowe nang kene kuwi dapukamu warangka. Kewajibanmu ngrangkani penggali ing ratu. Dadi ngono, aku pinuju nandhang pepeteng kaya ngene iki, kowe kudu duwe kewajiban melu ngobori, aja mung meneng wae. Kawula nuwun nggih. Ajrih nampi dukaning Nalindra. Menawi dereng wonten kepareng paduka sinuwun, kula mboten wantun kumalancang munjuk atur. Ya wis tak lilani. Saiki kowe matura sinuwun. Penandang paduka sekalian garwa menika saestunipun mboten ngijeni utawi mboten piyambakan nanging wonten tunggilipun.
Lho apa Tana tau ana ratu kang susah marga wis tuwa durung kagungan putra wonten sinuwun? Sapa Pati? Nalindra Ngastina jejuluk Prabu Pandhu Dewanata. Coba yen sira iso ngaturake dedongenane Prabu Pandhu menika garwanipun kalih. Inggih menika Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Nalika jaman panjenenganipun dereng peputra remen bebedak sato dhateng wana. Nuju satunggiling dinten Prabu Pandhu jemparing kidang jaler ing nedeng pepasihan kaliyan kidang estri. Kidang jaler kenging kajemparing bengok sura wekasan babar sejatining wujud inggih menika satunggiling brahmana ing nami Resi Kimindama. Kidang mau sesingloning Resi Kimindama nggih kasinggihan mekaten bacute ing Resi Kimindama sanget runtik ing penggalih dene anggenipun karunsih kaliyan garwanipun dipun ganggu dening Prabu Pandhu. Wekasan Prabu Pandhu dipun sotaken dening Resi Kimindama. Bila sawanci-wanci Sang Prabu langen asmara kaliyan wanita inggih mriku bilahi andatengi. Sabanjure wiwit kala semanten Prabu Pandhu dat Sungkawa sampun njagakaken bilih boten badhe saged peputra jalaran kepalangsotipun Sang Resi Kimindama. Saking sruning Sungkawa nalika semanten Prabu Pandhu nuntun tilar kamukten lajeng lampahi Matirta urut Bengawan Ganggo kadhiraken garwa kekalih. Anggenipun Matirta Sang Prabu ngasta ngantos wetawis 3 taun nembe pikantuk palimarmaning Bathara. Entuk palimarmaning dewa nggih kasinggihan mekaten sinuwun. Wujude apa? Mboten wujud melok nanging Prabu Pandhu saged lilih ing utawi saged saresmi kaliyan Kang Garwa pun Dewi Kunti kagungan aji pameling inggih menika paringanipun Resi Dwiwasa ing nama Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Inggih aji pameling wau ingkang nuntun kinarya sarana Sang Prabu saged peputra nanging tanpa lambang asmara satata adat pramila kalih saking sotipun Resi Kimindama. Saengga dinten menika Prabu Pandhu sampun putra 3 saking Dewi Kunti inggih menika Raden Puntadewa. Lajeng ingkang angka kalih wujudipun bungkus nuntun angka 3 nama Raden Permadi. Pramila sinuwun awon menapa bilih paduka kepareng nulat lekasipun Prabu Pandhu anggenipun Matirta kala wau nglampahi tarak brata semedi mbok menawi katrimahing Jawata. Mugi-mugi paduka Gusti nggih enggal pinaringan momongan kelawan ingkang Gusti kula Dewi Drata. Diladalapati wonten timbrani ngadhawuh. Kaya mlaku peteng papak obor sastra biar padang trawangan. Ya banget panarimaku Teh. Dene kowe wis bisa atur pitulung marang panjenengan ingsun. Dawah sami-sami sinuwun Kyai Drata. Wonten maring ngadhawuh. Ayo sawetara sasi padha tilar kamukten. Sira ndak kanthi Matirta urut Bengawan Ganggo meminta nugrahaning Bathara muga-muga enggal paring momongan kelawan awake dhewe nggone mukti ana kedatuning Bono Keling. Kula ninggi sumangga sinuwun ing ngarai namung nderek kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Patih Talika Basa wonten timbalan. Sawetara candra praja Bono Keling tak pasrahake marang kowe Patih. Mangsa bodho nggonmu mranata mrih tentreming kawula aja nganti ana ruhara ing tumanduking praja ing Bono Keling. Jeneng ingsun nedya ninggal praja nglakoni Matirta ana ing muruting Bengawan Ganggo niki ngestaken dawuh paduka Gusti kula sanata. Namung sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka mugi-mugi saged kasembadan anggen paduka pikantuk nugrahaning dewa satemah pikantuk turun saking ingkang garwa Dewi Drata. Kyai Dewi kula wonten maring ngadhawuh lon-lonan budal aja kesusu-susu mergo aku wis tuwa nyemplung Bengawan Ganggo tapa Martirta ning telenging Bengawan Ganggo muga-muga Jawata paring kanugrahan tumraping awake dhewe Kyai Drata. Monggo sinuwun kula sing Puntadewa kula wonten maring dawuh menapa paman Permadi kula wonten maring dawuh menapa paman pilanan dening wong atuwaku ya yang wing Saptawarga. Lamun dina samengko anakku Puntadewa apa dene Permadi bakal tilik marang kahananing si bungkus malah sumurupa ya nggir bungah-bungahno pikirmu seneng-senengno rasamu krana pangandikaning wong atuwaku Kanjeng Rama Begawan Wiyasa ing Saptawarga lamun kahanane bungkus sing mapan ana ing wana Minangsraya titik lungguhan iki wis bakal birat penandange
tegese bungkus bakal weruh marang Padang Hawa bisa nyumurupi marang sunaring srengenge lan endahing jagat raya nggir atmajaku punta dewa apa dene permadi tandya bala Pandhawa mbyek gumulung mangung siring sata Kurawa gambah hongge aduh paman menawi ditula mekaten kadreng raos kula daya-daya nyaketi kawontenanipun kadang kula pun nyayi bungkus menawi dipun keparengaken paman kula badhe nyaketi Kakang Mas Bungkus mapan wonten telenging wana Minangsraya adoh caketana cegat dana ya nggih aja nganti cedhak-cedhak papan dununge bungkus ninggi ngesraken jawa wonten dawuh Paman Suman ketingal saking mriki mosak masih kawontenan wana Minangsraya jebul res ngendikanipun para ingkang samya ngawuningan wujudipun bungkus mboten pejah wonten telenging wana nanyat majanipun Prabu Pandhu malah kawasa gesang wonten telenging bungkus gangsal welas warsa laminipun gereng-gereng mawa perbawa mawa lesus samangke ngaten mawon Kurawa dipun ketapaken kapurih nyepeng pusaka piyambak-piyambak lan gegaman bungkus menika sampun ngantos dipun paringi gesang nanging dadipun sirnakaken Dursasana wonten dawuh sakabehing para sata Kurawa kene nyekel gegaman bungkus dikeroyok dikrocok gaman diwen mudhar ning telenging wana Minangsraya wah nggih ngestaken dawuh caket papanku ning papaning bungkus saya gedhe saya ndrebala wah alah salah pancen bener ketikaning Paman Suman yen nganti bungkus iki urip tan murunga bakal pinardawa kamulyaning Paman Prabu Pandhu Dewayana ora lega rasane atiku yen ora nyirnake wujuding bungkus mati dening aku kowe
kelap-lapaton lerken sanging risang maweh gandrung lho ora pangling iki kaya permati ya dasar para nyata Kakang Kartodenta piranganing para sata Kurawa iya pancen bener ndak sawangsa kadohan kowe bakal gendak sikara karo dulurku tuwa ya kuwi Kakang Mas Bungkus cetha kowe ngliga bedha marep angranjap marang kananing Kakang Mas Bungkus ora lega rasaning Permadi yen to pancen arep gawe wisana kelawan kananing sugenging Kakang Mas Bungkus ayo sirnakna Permadi kepasang yogya katujuh kuwi mapan ana ning kene Permadi pancen yating para sata Kurawa nedya nyingkirake Pandhawa saka negara Ngastina Bungkus tekaning pati kowe tekaning pati ming karimateni kakangmu Putadewa angel mijet wae ngranti Permadi tontan wining samudra anglamut sanggaring para sata Kurawa iki ora pangling Permadi putraning Sinuwun Prabu Pandhudewayana ing ngosak asik barisaning Kurawa Kurawa aja mbaka siji ngono maju ora keconggah mungsa putraning Prabu Pandhu ayo padha nyekel gegaman Permadi diranjap babar kesan pateni sak kakangane ingkang wujud Bungkus ayo maju kabeh jumeneng Sang Permadi nyumurupi lampahing para kadang sata Kurawa ingkang sedaya ngliga pusaka beto gegaman mengajab asa ngranjap Sang Permadi anggenipun ngayomi nyengkraka ingkang wujud Bungkus dadak sakuling mangke kalaning jagat Wahemura Dewa gumlundhung ponang Bungkus ngeses Prabawa angin gedhe satemah bubar mawut sanggane para sata Kurawa dawah wonten negari Ngastina mati. Wah.
Ndara Permati Ndara Puntadewa ora ono sing ngayomi. Bungkus 15 taun ora mati malah saya gedhe. Monggo anggering glundung angine metu mak. Padha aku lho, Tru. Aku nek glundung ya angine ya sok metu. Sok nganti digajurno bojoku bareng aku. Ngring glundung terus. Monggo wis sesasi iki. Kaya nandon ning weteng ya gong. Wah, mbune ora umum. Adikku bungkus. Si Adi aja nganti kaya ngono Yayi. Ayo enggal luar saka panandang. Adikku bocah bagus. Kakang Mas monggo Kakang Mas. Enggal budidaya luar saking panandang salebeting bungkus. Tumuli sumurup dhateng Padang Hawa. Ingkang rayipun permadyangan tuantu dhateng jengandika Kakang Mas. Yayi kadangipun Kakang Bungkus Yayi ayo. Ngetaka karosan Yayi. Metu saka jroning bungkus pun Kakang antu-antu kelawan Siadi. Pun Kakang antu-antu kelawan Siadi nggone bakal weruh kahanan jagat raya iki Yayi. Yayi ayo aja kaya bocah cilik. Wis 15 taun nggone Siadi mapan ning telenging bungkus. Saya gedhe wujuding bungkus tak kira Siadi uga wis ndrebala kadewasane. Mesti wae Siadi ngerti sarta krungu apa ingkang dadi pangandikaning pun Kakang Mas mesti kemawon panjenengan mireng menapa ing kula aturaken Kakang Mas. Miki iki aja tak cedhake salon. Feedback. Iki mbok pengen dipasang Andra. Ngapa? Sing grenge bungkus iki lho. Mosok. Weh. Coba kowe matura. Gus. Budidaya medal saking bungkus, Den. Nek kuwi cangkemmu nek kuwi. Kok ketara ya? Ketara wae wong. Suarane kok saya cilik. Bungkus suarane gedhe kok kowe saya cilik. Mulane ora dinengke wae to, Tru, Ndak. Mesti drundrunge ngono lho, Gong. Gumun aku. Kakang Mas, monggo. Keparingipun kados pundi kula dherekaken Yayi kadangipun Kakang Bungkus. Kersaning Siadi kepiye pun Kakang Mongkari manut Yayi. Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Lodo Kakang Resi Kaneka Putra perkencang warudayang pak pong bobolong kali cedhe sapa sing gawe menawi iki ulun mundhut katerangan menggah menapa ta sababipun dene dinten mangke wonten gara-gara ingkang sakalangkung ageng ngantos kawasa ngorekaken palenggan ulun Kakang punapa wonten lemah sangar kayu aing watu ingkang angker menawi pancen mekaten sampun kadangun enggal kabanjuta kewala kinarya gentos umpak lan saka guruning kayiwangan dene menawi wonten pandhita salah cipta nedya ngembari pangwasa dewa mugi enggal kasenggal mayang kemawon kacemlungna wonten ing kawah candra dimuka kablebekna ing ndut si blegedaba dimen dados intiping neraka jahanam. Nuwun sewu Di. Keparenging mereka munjuk atur. Nuninggi kados pundi Kakang? Pancenipun paduka Adi Guru sampun boten badhe kekilapan dhateng Samukawis. Samukawis mubah musi ing titah. Adi Guru tentu sampun wuninga nanging labet adilipun pandangon menika kedah pinangsulan pramila kula namung sadremi atur wuninga mboten niat ngurmini paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuninggi leres. Dene gara-gara ingkang sumundhing kayiwangan punika dumados saking tigang perkawis. Tigang perkawis menika menapa? Ing setunggal. Inggih punika pamuthaipun Jabang Bayi, anakipun Pandu ingkang wonten salebeting bungkus. Wekdal menika sampun wanci nyuwun ruwat, nyuwun medal saking bungkusipun. Mekaten Kakang. Inggih. Salajengipun gara-gara ingkang angka kalih tuwuh saking pangamuking Gajah Sena. Gajah Sena menika sinten?
Gajah Sena menika rumiyin putra pujanipun Bathara Bayu. Nalika semanten Gajah Sena nyuwun dumateng dewa supados dipun keparengaken gesang sak tataning Jawata wonten ing kasuwargan. Karana dereng wancinipun pramila Gajah Sena kula semayani nunten kula rante dipun rante dening para Jawata. Sawetawis wekdal dipun cancang wonten ing repat kepanasan. Wasana sareng rumaos kedangun anggenipun ngentosi Gajah Sena muring berot rante pedhot lajeng amuk minggah dhateng kayuwangan. Ing sedya badhe nyuwun gesang sak tata Jawata punika gara-gara ing angka kalih. Nggih. Lah gara-gara ing angka 3 inggih punika sekong subratanipun Ratu Mbana Keling Prabu Sempani kaliyan garwanipun Dewi Drata. Matirta wonten ing lepen Gangga. Sempani gadah panyuwun menapa? Sempani rumaos sampun sepuh mongko dereng peputra. Mila anggenipun tapa wau nyuwun kaparingan wemongan. Wasana sumangga Adi Pramesti Bathara Kuranggen panjenenganipun menggalih di inggih Kakang Narada. Kula raos tigang berkais wau kok malah saged dipun gambuhaken muri prayogi sedayanipun. Lajeng kersanipun Adi Guru kados pundi? Sakmangke Kakang Narada sampun drih kangelan keparenga tumurun mangijawantah ngrampungaken tigang bab kasebat. Tigang bab kasebat kados pundi? Ingkang sepisan si Kakang kula aturi manggi Gajah Sena kanthi dawuh bilih swarganipun Gajah Sena kedah sajiwa kaliyan satriya pinunjul inggih menika putra Pandhu ingkang wonten lebeting bungkus. Pramila menawi piyambakipun kepengin minggah ing kasuwargan langkung rumiyin kedah saged mecah bungkus putra Pandhu Kakang. Inggih lajeng ngoko kalih Kakang Narada kula aturi nganti kang putra Bathara Bayu supados manjing wonten saklebeting bungkus ndandosi agemanipun lare ingkang badhe medal saking lebet bungkus wau. Ing pamrih menawi sak wanci-wanci lare wau medal saking bungkus sampun pepak sandang penganggenipun. Nuwun sewu. Menika mangke calonipun larenipun Pandhu menika jaler menapa estri di jaler Kakang. Jaler inggih. Lah Kang putra Bathara Bayu kadhawan nandadosi lare wau mawi dandosan menapa? Sandangan ingkang sami kaliyan agemanipun Bathara Bayu. Pupuk Mas Rineka jaroting asem, sumping sekar pudak sinumpet, anting-anting balibar manggis, kalung naga bondo, gelang candra kirana, kampopo lembang bintul waji. Inggih ngestaken dawuh. Lajeng Sempani kados pundi? Dene bab panyuwunipun Sempani punika perkawis ingkang gampil Kakang. Mungsa borong jengandika Kakang Narada anggenipun badhe paring sarana supados Sempani kasembadan gadah turun. Inggih menawi bab nyuwunipun Sempani paduka pasrahaken dhateng ing Kraka. Inggih Kakang. Inggih menawi telu mekaten ngestaken dawuh terang trewaca dawuh paduka Adi Pramesti Bathara Guru dilaronen ing Kraka sithik pangudal-udal rumengser saking Bale Marti Kundha Manik di bumi gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing atos-atos sam Kakang sampun ngantos sisip anggen jengandika Kakang nindakaken dawuhipun ingkang rayipun Manik Maya. Inggih ngestaken dawuh. Langkung prayu kula badhe manggi Gajah Sena. Sasampun menika kula badhe manggipun Bathara Bayu. Salampunipun Bathara Bayu kula panggih tumuten kula kanthi manjing telenging bungkus Kakang Narada menika langkung prayogi. Ing mekaten mugi-mugi lebda karya Kakang Resi kanika putra Adi Pramesti Bathara Guru. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang. Pandhita kang kirya wangsit pindha kembang bangajaping tawang susuh angin ngendi nggone kenceng waridayang pak pong bubolong kali cedhe sapa sing gawe Gajah Sena wonten dawuh bukul teka paduka nyandhet dhateng lampahipun Gajah Sena
niat kula pancen badhe manjing wonten ing Kekori Sela Matanggep nanjihaken dhateng para Jawa ing sampun paring janji kalian kula anggen kula kepengin gesang sak tataning para Jawata. Ya wis kula ngerti lan kula percaya pengamuk kita ning Kayiwangan ndadekake gara-gara ing sumundala ning Kayangan Suralaya. Wekasan ana pangandikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti lawan jeneng kita. Paring dawuhipun Sang Hyang Manikmaya kados pundi? Yen kita kepengin urip sak tataning dewa, kita kepengin gayuh kasuwargan ning Kayiwangan. Ana syarat-syaratane Gajasena. Syarat-syaratipun menapa Bukulut? Ngerti ya? Yen to putra Ngastina atmajaning Prabu Pandhu ing wujud bungkus wis 15 taun kasitrake ana ing wana Minangsraya. Monggo ora ana jalaran bungkus mau bakal iso pecah. Mula yen to kita bisa lan sembada mecah bungkus ing kono dadi pancatan nggon kita entuk urip sak tataning para Jawata. Lah dalan nyuwun pamit Bukulun. Dewa Sukata mudane arum Bayu Noto bapakku piye ana dawuh saka Sang Hyang Jagat Giripati ingkang bakal kita kudu nglakoni kewajiban ingkang wis sinampirake lawan jeneng para kulup Maruta. Iya. Kita kadhawan manjing ana ing telenging bungkus. Bungkus putrane Prabu Pandhu Dewayana ing ngasitrake ana ing wana Minangsraya. Wis suwe 15 taun nggone bungkus nglakoni tapa prihatin telenging jroning bungkus. Mula Titi Kelungguhan samengko wis titiwanci kudu weruh marang Padanghawa. Nanging sadurunge atmajaning Pandhu mau weruh marang kahananing jagat raya, kita didhawuhi supaya manjing telenging bungkus dandani kelawan atmajaning Pandhu mau. Nrata bapakku ora liwat namung sendika dawuh. Dene sandangane ora kejaba mung tanpa beda kaya ageman kita. Pupu Mas Rineka Jalating Asem sumping Sekar Pudak Sinumpet anting-anting bali bar manggis kalung naga bondo gelang candra kirana kampuh poleng Bang Bintulu. Sandangan kita ngarasok mau tanpa beda kaya sandangane atmajaning Prabu Pandhu kemapan ing telenging bungkus. Angkatku besok apa? Mangkat to dina iki, Nggih. Apan dina iki? Dina iki ditentokake bungkus weruh marang srating srengenge. Njaluk pangestu. Anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Harimba kowe tak kongkon menyang Ngastina mboyongi sinuwun Prabu Pandhu. Lah kok malah bali nglenthung ora nderekake sinuwun Ngastina. Mula kake apa ingkang dadi pikulahe nggonmu tak utus matura marang wong atuamu. Aduh Rama, saha Kanjeng Ibu ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Kula sampun dumugi wonten negari Ngastina saha sampun ngadhep wonten ngersanipun ingkang sinuwun Prabu Pandhu. Lan dawuh saking paduka Kanjeng Rama sampun kula aturaken dhateng sinuwun Ngastina bilih panjenenganipun kasuwun rawuh dhateng Pringgondani dinten punika iki. Ya banjur kepriye dawuh wangsulane Prabu Pandhu ingkang paring wangsulan sanes sinuwun Prabu Pandhu nanging Gusti Adipati Dastarata. Dawuh pangendikane kepiye? Gusti Adipati mboten nglilani menawi sinuwun Prabu Pandhu kula boyong dhateng Pringgondani
Sebabe apa dene ora kepareng nglilani? Sabab boten wonten keterangan kaperluanipun mila boten dipun nilani, malah kula lajeng dipun larak utawi kula tuminten medal jawi drih kalawan dukanipun sinuwun Prabu Pandhu tumunten ingkang putra Budidaya supados saged kasembadan mboyong Prabu Pandhu sarana kula panca bakah kalian pun Rekyanapati Gandamana Kanjeng Rama Arimba wonten timbalaning adawu mula sesuk meneh yen dikongkon karo wong tuwa mula kage wigatekna apa kang dadi kaperluane aku wis kandha karo kowe yen to sinuwun Prabu Pandhu tak aturi rawuh ning negara ing Pringgondani sayekti mung bakal tak suwuni pangestu ya kuwi ibumu Dewi Malarsih gone wis nggerbini entuk Sabta Candra etung lungganing dina samengko gandeng aku banget nggone njunjung kelawan derajating sinuwun Prabu Pandhu ing Ngastina turta aku wis dianggep dadi siswaning Nalindra ing Ngastina ula-apa yen to aku nyuwun pangestu kelawan bapa guruku sinuwun Prabu Pandhu supaya lair cabang bayi iki niskala ora nulan swiji apa Harimba ning kowe agi-agi mangkat lan ora ngerti marang kenthang kimpuling lelakon wekasan malah mebutek banyu bening negara Ngastina ngerti yo yen to nganti dukaning Sinuwun Prabu Pandhu iki mengko tak tampa kabeh tuk sumbering keluputan mung saka kowe dene kowe wani njajal marang kasektening wong-wong Ngastina apa ora jeneng kowe malah ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip Harimba selagine bapakmu aku wae aku kuwi ngrumangsani yen to kalah Prabawa ngrumangsani yen to kalah Digdaya lawan Prabu Pandhu tumole ora aneh yen to aku sambung memitran kelawan sinuwun Prabu Pandhu ingkang wigati aku bisa dadi siswaning Prabu Pandhu necep ngelmu ning Prabu Pandhu wekasan wong atuhamu iki nadyan wujud buta nanging aja banget-banget ngendone tansah anggunggung wataking buta nanging gandeng kowe kuwi bocah durung diwenehi apa wigatining keperluane tumuli kowe budal marang Ngastina kahanane kedadiane malah kaya mengkene mula kang sangka kuwi Harimba ora ana gunane aku utusan karo kowe dina iki aku dhewe lan ibumu Dewi Malarsih kang bakal sowan ana ngersaning Prabu Pandhu kowe ngetapno para wadyabala sacukupe nanging pomo dipomo yen to kowe gawe geger negara Ngastina gedene cilike gawe gogrok godhong siji ana wengkon negara Ngastina aku dhewe ingkang bakal midana karo kowe Harimba Putra Pandhawa tata gati wis raya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan lima Pancabayu inggih Kanjeng Rama sedaya kalapatan diagung mangaksami sepisan meneh kowe tak wenehi ngerti tekaku ana negara Ngastina mung pengin nyuwun pangestu aja mubal babal kanepsaning sifat raseksamu aja nganti gawe geger mundhak mirang-mirangke wong tuwa cukup ngawat-awati tindaking wong tuwamu Nalindra ing Pringgondani kok nun ngestaken dawuh Malarsih kula wonten paring dawuh sinuwun garwaku wong ayu-ayu tak kanthi budal sowan marang negara Ngastina nyuwun pangestuning guruku sinuwun Prabu Pandhu Dewayana supaya lestari widodha nggon ngandhut cabang bayi bakalek ing punang jabang Malarsih
Pemara remang uswaya ngambreng kadi karonaning kaswase dosang Gandha Astratmaja sigra mandhing telenging bungkus Sang Bathara Bayu nindakaken dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah paring busana kelawan putranipun Prabu Pandhu mapan telenging bungkus jangkep punang busana tanpa beda kelawan Sang Hyang Pikulun Maruta sigra medal saking salebeting bungkus nenggih Sang Hyang Bathara Bayu kondur marang Kahywangan Swarga Maruta. Sigra bala kang tumingal perang jambo samya medali wus ladal jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngoro terang terwaca dawuhing Wang Pikulun Kanika putra yen to Gajasena kepengin urip sak tataning para dewa isa nggayuh kasuwargananing Kahywangan aku kinen kudu isa mbedah ya kuwi wujuding bungkus putraning Nalendra Ngastina ya mbok menawa iki wujuding bungkus ketitik ngendikaning Wang Pikulun Narada wis umur 15 warsa mula ora mogal yen to gedene kliwat saka ukur parandene ora bakal mundur penjangkewak gading jebol mbah dadine Pinulosara dening Gajasena punang bungkus nalika semanten ngraosaken sakit atmajaning Prabu Pandhu mapan wonten telenging bungkus mila sareng gading tinujake wonten salebeting bungkus jebol punang bungkus panandhening mangke gadinging Sang Gajasena cinandhak dening atmajaning Prabu Pandhu saka rusane nggone anyekel punang gading temah coklek punang gading putung punang gading sirna Gajasena manjing angganing bungkus ingkang wujud satriya ngegagah piteksa godhek kok simbar jojo wah ya
bojone sapa sing gawe? Lah bener. Ayo 15 tahun suwene bareng jebol wujuding bungkus wis wujud jejaka blengah-blengah gedene ora jamak. Mongko ngungkuli ukuraning menungsa lumrah. Walah. Kaya ngapa bombonging Prabu Pandhu Dewayana kaya ngapa senenging Dewi Kunti yen to nyumurupi atmajane wis luwar saka panandhang. Yama Widura Permadi Puntadewa padha tekano kene ya. Angyo Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Yamati Widra ulun tampa karya bombong nyasulut. Pangestu ulun nampanana. Inggih kula pundhingga jimat paripe. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Puntadewa ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya kula pundhingga jimat. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Janaka ulun tampa, Permadi ulun tampa, pangestu ulun tampanana ya. Inggih, pukulun menika sinten? Pukulun menika sinten? Kita pancen kurang permana nggone mesti tekake lelakon ingkang tumanduk ana ing wana Minangsraya. Gan kita nunggu pirang-pirang taun suwene dina iki wis pundhak ya, Nggir. Yama Widura. Iki jejaka atmajaning kadang kita werda ing Astina. Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang 15 taun mapan nang telenging bungkus. Ya iki bocahe, Nggir. Aduh anakku, Nggir, Kakang Mas. Adikku anakku, Ger. Sinten iki? Aku ora caturan karo kowe. Kaya diwangsuli. Wis ora. Dewa kok guneman karo kere. Mbuh. Atos iki. Gong rene gong isro. Sapa iki cah cilik bengi-bengi dolan. Cah cilik dengkul kita kuwi ora. Dewa padake cah cilik. Pukulun menika kadang kula ing mapan wonten ing bungkus iya. Pukulun menika kadang kula sapa iya. Ya meng kawit mau kok meng klecam-klecem. Wah. Iki sapa iki? Banjur ngrangkul aku kabeh. Kowe sapa? Ana wong tuwa tetep pihateke ora sepiro. Ngerti ya kula ulun iki dewa. Dewa ya apa? Wah, suwe iki. Dewa ki sembaning para titah. Ulun pukulun Bathara Ntada. Iki sing padha ngrangkul karo aku iki sapa? Iki kadangmu. Sing caket kelawan kita kuwi Puntadewa iki kadangmu tuwa. Wonten ingkang bagus iki. Iki Permadi kadangmu nom. Wonten ingkang ana pepungkuran kae pamanmu ing Anggombakan Yama Widura. Wah, iya. Apa mburimu ya Dewa? Wong wilahing Mas tunama sidang sekali gawane cangkeme. Kere kok ngaku dewa ora? Ulun Sang Hyang Bathara Brahma. Iya, ulun ning jagat iki adol rek. Apa sing matani amba ya Dewa? Ulun putut. Putut sapa? Putut DG Channel. DG Channel ora. Kula abdi sampeyan Ndara nami kula Petro. Nggih, kula nggih abdi sampeyan. Lah kuwi sapa? Wah, kabeh do duwe jeneng, aku durung duwe jeneng. Yama Widura wonten maring dawuh. Puntadewa Permadi, gandeng kadangmu iki urung duwe asma. Pusaka asma mula jagat seksenana. Bakal ulun paringi Raden Bratasena. Raden Bratasena tegesipun menapa ulun tegese prajurit linuwih. Kejaba Raden Bratasena uga bakal paring ulun paring tegir ya kuwi Raden Werkudara. Wah, jan Werkudara iya. Tegesipun tegese
urip saka sarining hawa merga mapan ning jroning bungkus mongko tanpa dahar tanpa ngunjuk ewadene iso urip tekan 15 taun kuwi urip saka sarining hawa. Wae apik. Lajeng uga bakal urun paringi ya kuwi Sang Bima. Nai Santosa. Utuh. Bima kang tegese gegirisi uga Raden Sena. Sena yang tegese gedhe. Wo. Ora dirembuk terus ora dirembuk. Dirembuk aneh-aneh keplaki modar. Ya ra, ngono ya. Nggih pukulun kula nekseni, nggih pukulun kula dados paseksen. Nggih pukulun dados paseksen. Wah, Bathara Narada. Aku ngaturake panuwun. Aku pengen ketemu karo bapak karo ibuku. Aku pengen ketemu karo bapak karo ibuku. Yayi kadangipun Kakang Ayu tak ganti sowan marang Mlojeng Ngastina Yayi. Siji loro wis lakon rampung perkaraku ya mung kari lungane si Bratasena kawan kadang-kadang iki mongko aja nganti ngerti lakon ing bakal ndak lakoni bungkus sing engku mlembrek ana ing Bantala iki bakal tak kukup tak paringake marang ratu ing Bana Keling ya kuwi Prabu Sempani dadi sarana kanugrahan. Mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Sang Hyang Kulun Bathara Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Sempani Ulun Tampa. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula Kulun. Ulun ngerti apa kang dadi wigatine kita nglakoni matirta. Kanthi alaku tapa kungkum ana ing Bengawan Gangga. Nggih. Karena kita bingung. Wis watara nggon kita bebrayan lawan garwa kita nanging ora diparingi putra. Rak ngono to? Iki kasinggihan mekaten. Nah, iki apa kang dadi nyuwun kita diudaneni dening Sang Hyang Jagat Giripati. Tegesipun kados pundi? Ulun gawa wujude ya kuwi bungkus-bungkusing menungsa. Mekaten Bu Kulun. Ya. Iki bakal ulun paringake kelawan jeneng kita. Sawise ulun paringake maragake bungkus iki kumen nganggo wujuding tirta suwene ya kuwi 10 sasi laminipun sedasa wulan. Ya ning nggon kita ngekom wujuding bungkus iki kudu nganggo banyu kang aran ya kuwi ratu ning banyu. Tegesipun ratu ning banyu menika menapa? Ratu ning banyu iki tegese kudu ana wujuding sendhang sing durung nate diagem dening titah Semantah. Tegese banyune sendhang durung nate dicawuk dening menungsa. Utawa kita ngekom wujuding bungkus iki nganggo ratu ning banyu ya kuwi udan sepisanan ning mangsa rendheng. Udan sepisanan ning mangsa rendheng kuwi sinebut tirtanata utawa tirtaning utawa ratu ning banyu. Nggih, ngestakaken dawuh paduka kula lan kudu mbok eling-eling sawise garwa kita mengko bergiweni yen to nganti uwat punang jabang bayi lahir wujuding kakung gandeng kabeh mau dumadi saka ratu ning banyu. Mula bocah sesuk paringana tetenger Raden Tirtanata ya Sempani sendika ngestakaken dawuh paduka kula.
sing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yai Pandu wonten dawuh Kakang Adipati gumarubuk suarane ora karo-karuan iki swara apa? Nggih sawanipun anak-anak kula Puntadewa Permadi ingkang nderekaken sawanipun kadang kula Yayi Yama Widura. Lho, Widura sowan inggih kasinggihan mekaten ana wigati apa? Kakang Adipati kula aturi lenggahing langkung sekeca kula badhe dangu dhateng kadang kula pun Yayi Widura. Yayi Widura, wonten dawuh Koko Prabu. Teka sira sowan kelawan atmajaku Puntadewa lan Permadi ngaturake jejaka ingkang gung kalamun-lawun. Iki sapa Widura? Mugi andados ing ngawuningan Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi ing panggombahanipun Yama Widura diagung pangaksami. Jejaka ingkang kula aturaken menika kula nuwun sewu. Menika putra paduka ingkang gangsal welas warsa mapan wonten telenging bungkus. Samangke sampun wonten jalaran saged medal saking telenging bungkus lan samangke kula larapaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Aduh anakku nggir. Kakang Semar, kula jebul Jawata isih paring yuwana tumraping Prabu Pandu. Jawata isih paring ganjaran kelawan Alindra Ngastina. Nggih apan kados mekaten. Engkang putra pun nglakoni tapa urip saka sarining gawa. Mila sowan wonten negari Ngastina mriki sampun mawi pusaka asma ingkang maringi Bathara Antarada. Apa mengkono Kakang? Nggih. Diparingi nami Raden Bratasena, Brata laku sena gedhe lakune gedhe. Inggih Werkudara urip saka sarining hawa. Ya Sang Bima tegesipun gegirisi. Iya. Upama iwang mikul ana rudi kepareng rawuh, aku bakal ngaturake panuwun. Nanging uga aku minangka dadi sudarmane bakal maringi tenger kelawan anakku Kakang Semar. Prayogi Jagat Naksenana uga bakal ndak paringi Raden Gandawastratmaja. Gil, yen to pancen kowe bisa tata jalma lan wis bisa ngucap kaya dene sak tataning jalma wantah. Bratasena iki sudarmamu. Aku Nalindra Ngastina Prabu Pandu Dewayana. Wah. Pandu bapakku ya, aku ngaturake basaku katura. Iya ya, Nggih. Ingsun tampa. Wis pun Rama tampa ora liwat akarya bombong penggaling pun Rama. Pangestune wong tuamu tampan ana, ndak gegem dadekake jimat. Kuwi swara apa Pandu? Yai Prabu kuwi swara apa? Menika sumantenipun anak kula Kakang Adipati. Lho, anakmu sapa? Anak kula ingkang mapan wonten telenging bungkus. Gangsal welas warsa sampun pundhat penandangipun. Sakmangke sampun luar saking telenging bungkus. Lan wujud jejaka ingkang agengipun kliwat saking ukuranipun menungsa lumrah. Nglangkungi dhateng kadangipun sepuh miwah nglangkungi dhateng anak kula pun Permadi. Wah, ladalah syukur-syukur Yayi Prabu. Syukur aku melu seneng Yayi. Wah, ladalah. Semar. Kula wujude anake Pandu piye? Suarane kowe kaya ngono kok. Wujudane kaya ngopo? Cilik. Kakang Semaraja Sembrono wewujudanipun gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Bagus ya Pak, bagus. Ayo 15 tahun ning jero bungkus kula metu wis brengosen kaya Bagong.
metu wis brengosen. Kae udah brengos ya, Tru. Ambine babi pancen elek man. Wong dikon muni hooe kok angel ra jam-jam. Ngomong udah brengos kok kon ngaku brengos. Saiki wis ra tukul ta? Wis tak resiki ya grisi ya. Wah iya. Ha iya nek ngerti. Grisi aku ya ngerti Ponokawan aja pating clemong. Iki ana ing jroning negara ora sak kepenakmu dhewe Ponokawan. Gus, Ndara Pandu ngaturaken ketiwasan, Ndara. Mula garing sowan tanpa tinimbalan nggih. Sewu kalamatan diagung pangasami. Mrai mboten urgen. Menika kula mboten badhe munjatun sampun Prabu Pandu. Reng kok petrel sirahmu lho, Reng. Matur nang ngarepe ratu kok urgen-urgen. Berbahaya lho, Tru. Bab wigati ana apa nala garing. Wonten ing Jawi ku malebet gendera rontek umbul-umbul. Kathah para wadyabala raseksa sareng kula titipreksa genderanipun Alindra ing Pringgondani. Prabu Trembaka ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Aja ingkang melu-melu tak pethukne dhewe. Ora saya. Dinonir kekonang suram soratetan padang kasor lan pacaring murnamen gegono dasaring mongso katiga bareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Yayi Trembaka gawe kaget penggalihipun Kakang teka nggawa gendera wadyabala raseksa semono akeh mapan ana ing sak jawabaning tapel wates negara Ngastina apa pancen sekiraning Siadi Murina jalaran pun Kakang ora kersa rawuh ana ing negaring Pringgondani yen to pancen Siadi ora narimakake yen to pancen Nalindra ing Pringgondani bakal njajal marakati asaning Nalindra Ngastina rupak wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh Trembaka waduh sampun kleru tampi sinuwun babar pisan kula mboten badhe wantun kaliyan sesembahan kula ing Ngastina inggih kadang kula sepuh inggih guru kula ingkang saged kula anggep panuntun tumrapipun Trembaka ingkang sepisan kula nyuwunaken pangapunten dhateng klintunipun anak kula Arimba anggenipun sowan wonten negari Ngastina monggo mboten ngaturaken wigatosipun dene Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kula boyong wonten negari Pringgondani Trembaka wonten timbalan Yayi Prabu Darbika Sapa dene bakal mboyong kelawan pun Kakang estunipun namung bab-babkan ingkang boten wigatos menawi tumrap jengandika sinuwun Ngastina boten wigati nanging tumrap kula wigati lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono ingkang rayi
Inggih menika pun Yayi Dewi Malarsih sampun ngrebeni Sabta Candra Etang nglenggani nggo dinten sakmangke. Badila ing Jabang Bayi mboten lega raos sing manah menawi mboten nyuwun pangestu kaliyan nata ing Astina Prabu Pandhu. Mila sinuwun keparenga paring pangestu mugi-mugi bojo kula pun Yayi Dewi Malarsih lestari anggenipun nguwataken Jabang Bayi saengga sakmangke saged dados sarana anggenipun ing ngraying pringgondani kagungan momongan malih sinuwun. Aduh adikku adikku Yayi Trembuka, yen to mungko ya mengkono sayekti ora perlu siadi utusan lawan Atmajamu ingkang sayekti keladuk kurang geduga krana isih muda tumaruna. Iya mila kula nyuwun pangapunten Yayi, sun pangestoni garwamu Dewi Malarsih nggone gerbini besok nggone nguwatake Jabang Bayi bakal niring sambikala ora nemu lan swiji apa lan kabeh jinangkung yuwananing Hyang Mahanasa. Yayi Dewi Malarsih pinaringan kasarasan Jabang Bayi loro uga bakal pinaringan kasarasan mangke rumiyin Paduka paring dawuh Jabang Bayi loro merga bakal ana sarta wating Jabang Bayi wujud kembar. Lho, wujud kembar. Iya. Menawi mekaten babar pisan kula nyuwun pusaka asma saking Paduka sinuwun Prabu Pandhu. Jumbuh kalawan pusaka ing wis Mbak Unung paringake kalawan jeneng para Prabu Trembuka. Ya kuwi Aji Brajadenta lan Brajamusti. Mula Jabang Bayi besok upama kembar lanang kabeh utawa jalu kabeh wene ana tetenger Raden Brajadenta lan Brajamusti Yayi Trembuka.